buka di kulkas. Cok, apa Yogi kok? Rame pak. Bu, cah dia mau guru nih kok ngayon. Jadi pakannya apa sampai pak? Jangan putus pak, tapi ngetan. Hei! Sekolah kemana turu? Tangi! Pak ini bimbar dulu apa? Bar, ayo pak, dulu samboyo. Nanti yang donan. Yang sekolah kok malah dem-deman. Lah tak kira malam minggu. Gablah. Ini sabar pak. Makanan favorit sini di Jonegoro apa ae? Lenyok, gaplek, garut, pelo. Lek budak sekolah di Bontot apa ora mau? Bontot jangan diingi, Pak. Lah piye kok ngono kok kan pinter. Aja ndiye diinget terus. Ya wis sesuk nek ngono, Pak. Mek titik aku kae tanggaku, tak pangan mbah. Tanggang. Ya ning guri mau bahas apa? Gelbelan, Pak. Lha kemaki, Pak. Yo kene catang wani ae. Lho kene sapa ora? Ya iso, Pak. Dijal, ditas ndange sapa ora? Ya iso, Pak. Ngene, Pak. Hah? Oh, goblok kuwi poli, cuk. Oh, mare tuh Pak yo pinter. Hah? Ayo dong, Go. Oh, pacen kudu pekok. Tuh, kok apa guru ning iki? Wes, ayo dimulai pelajaran. Mat, Pak. Oh no! Siapa ini? Halo? Saiki? Ya? Aku cek ini lah ngebaris dulu lah pas pelajaran. Oke, ya ya, assalamualaikum. Wah, iki rezeki. Oleh panggilan ke pusat. Apa kuwi rupane blawas to? Ujian cuk e. Dik ingi santiku wis tak dendam minggu belah kasur. Cek suwe neh. Dian di pas cek suwe iki kena diapa? Oke. Pusing aku ngurusi katok iki. Oh, jangkrik. Lambe nem perang tau disantet gulu bebek jane. Oh, aduh, yo gareng ngongkon ae. Gak kena aku males malan. Wih, suara neng omah, suara neng warung, pikiran kok jubet ae. Sedino suara menang cik, anek sing nyantol. Wih, sing ini kepiye iki. Gusti Allah, paringi kula rejeki sing akeh. Iki kaya ambu-ambune kebakaran ki neng ndi iki? Ya mandek. Ana opo, Pak? Wong sesuk ape sekolah kok malah bengi-bengi ape dolan iki lho. Ape neng ndi? Aku loso ya nang makere anak sego, aku ki pengen golek sego ngono. Wah, tepak iki, rene tak sik. Lagi pelo ke sekolah di nani. Oh kapi awak kupa. Saya tidak usung-usung ke apa ambik ke apa. Karena sekolah ki izin gue surat gembolos. Gak itu nggawe surat ke apa? Ini kau celup ya. Bah, goblok kapi. Bergoblok. Gitu kok kena ayo tas ngacok. Bumi guncang ganjing, langit lap-lapan, panasnya kaya ngene nae rokokan. Matur won Gusti, dunia nemok nikmatnya kaya ngene senajan di videoan. Kelengan iki pian kae tak paculi. Aduh, lah kok malah kelingan sawah ku aku. Tadi tak delok-delok mau nek tikus. Hah? Hah? Ora ana anak kowe. Apa ning ndi? Wes saya mlaku dagake. Ngarep nang ndi? Kali lor no, selak sore iki. Ya wis saya tak batur ya. Ayo.
Lah ngorat ngaret sapi nem piro kok kaya akeh men. Randi sapi aku. Lah ngaret to sapa? Kelinci. Aduh. Kelinci nem piro? Nem kandang dinan tak setoro nang Amerika. Payu kelinci. Wes tekok terus. Oke, kamu tak baiki ga bos saloke. Kae sampe barang to. Aku barang iki jane tapi tak dol ngembondoni bojoku. Bojok bandane larang-larang lho. Wes wayu dipek wong gak picek kok. Goblok. Omah kok mbok dol niki lho omah mana nang ndi? Lho, bocah kurang pinter iki. Lek kurang roh, setiap omahe wong empere nek bayange nggo turu wong sing ra duwe omah kaya aku ngene iki. Lah we turneme tangga nem ki ya diseneni. Lho, diseneni sesuk dibakar no. Lah nek ngono carane digethengi wong sak desa. Ora apa-apa lah. Aku main to amal digethengi. Ento amal ya amal kondi wong sholat teratau sopun masjid teratau ngono kok kan ento amal wong truk masjid kan nyabrani apa kaya warung biye sabrani nah kue nih lem kayak imbayang ngarep rumah kloso sak kemulin anggo turun tak amal apa enak lu wih bentuk amal secara resi tanpa sholat tanpa sembayang mana lu bucluk bucluk wes sayang dengerin ini rokok kumpul sore tapi ku beriak-beriak mau ini siapa ini? Ini lek gini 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 eh sik sik jalan ke gini tontonan manganan nih pandan gini lho manganan pirang manganan pirang gini bisa setahun pisan lak bongko manganan gini ke sedekah bumi oh wong Jawa aja sampe lali Jawa nih ngono ya? Ya berarti si Doni kok bengi gitu prai? Budal budal leh yo. Mampir gini Mak Sri prai mampir kok tak jalan udah dari Sleyo abang-abang gendero Cino warna abang kaya wong londo bareng dibuka dadi apa kok bengi wayahe Cino kok mas dagagi nyolot sore pantang ngaret untuk bapakku muring-muring air eh jalan ini malah aku ngaret apa yang muling kok dia malah ngaret karena baturi lah nah, malah ngaret orang ngaret mau matap suwe ya jadungan kok orang juga ngaret-ngaret rapet-pet kok lombar nyemproti timun mau kok orang lah, lah, juga lah. Ngaret kok lah orang nyemprot kok pilang langkau terus tak jauh gelem lagi sesu lah tipetnya tidak paham lah lu cakir ngabur orang eh wah tapi ya cek panas ini kita sudah pura nek sidone sido tapi ngene lho lelaki sejati itu jangan pantang menyerah wong nek gagal menyerah ora awet suwe mudyar Wes dong, Mas. Ini sayo. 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 Sik. Lha wis godap ora? Ora aku. Ya wis saku ndek mau ning kono sing bar tanggung ngarit. Dan Mas ada isak. Jagung ada isak. Sak tak ae coba ka. Oke. Ayo. Sayo ka. Ya. Bu. Gas. Yo. Lah, ya yo. Malah suket tok. Hah? Iya, ini ada piye? Gede cing motong ini. Duh, suket ku apa diapakno kae? Tak biar jengan kan cok karo. Hei, anco, sak tok tau. Lah iki sak sapa? Saku ki mbok isine apa? Jagung. Lagi jago kok buat desa terus dia ini belajarnya kena cimot kok cimot jan cok perangi wangi ngarit malah gawe
sengsara.